Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nasta'inu wa nastaghfiru wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Panjenenganipun para pinisepuh, para sesepuh, para hati sepuh ingkang pantes pinunggi syukur kinabekten sumrambahipun dhateng panjenenganipun para tamu kakung miwah putri ingkang pantes katuran sakunging pakurmatan. Ngaturaken sewu agunging aksama dene kawula parikedah angridu anggen panjenengan katemben wawan pangandikan saperlu sumela atur ing ngarsanipun Bapak Mulyadi sekalian sumrambahipun para tamu sedaya. Syukur alhamdulillah adicara pasrah lamaran sampun kalampahan kanthi wilujeng kalis ing rubidane sandikala injih awit saking rahmating Gusti ingkang Maha Mirasa Masih punawa dene pangestunipun para tamu sedaya. Kula ingkang piniji minangka talanging basa sulisarira saking panjenenganipun Bapak Purwanto sekalian reh ning adicara pasrah sarana miwah upakarti pinangka jangkeping adicara selaki rabi. Samudyanipun sampun paripurna boten kirang satunggal punapa mugi kalirana kula sapangambyong keparenga nyuwun pamit medal pasilan daya matur ing ngarsanipun Bapak Mulyadi. Ingkang punika kula nyuwun tambahing puji pangestu mugi-mugi lampah kula sapangambyong tansah manggih rahayu wilujeng kalis ing Pringgo bayaning marga. Minangka pepeting ngatur hamba bilih anggen kawula matur wonten tutur ingkang kalantur-lantur miwah kiranging suba sida ingkang silar ing reh tata krama ugi lumebel ngosih samudra pangsuma. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.